kaya ini rasane tempe kaya kentang bumbu rawon kaya ini rasane ati kaya wayang dinawi lakon. Yuk nggih meriah dalu menika warga dusun menturus. Oh menturus. Aku mesti kebablasan lambeku. Lah iya nggih. Istimewa yuk. Nggih. Sampai tekan kono kudu. Alhamdulillah. Nggih. Kebablasan gak dibayar ya Rek. Nggih matur sembah nuwun rawuhipun kagem penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu. Dengaren bapakmu guru iki sedaya seluruh Jawa Timur. Nggih matur sembah nuwun rawuhipun sudah mengikuti Budi Wijaya main di manapun tempatnya. Matur sembah nuwun. Mugi diparingi sehat, panjang umur, rezeki lancar. Amin. Yuk. Ben gak ketelarung-telarung monggo dipun celuk adik-adik awake dhewe. Nggih. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Neng Bella dan Neng Kiki Amelia. Kuningan dilali-lali kaya kelingan tak rewangi yen duduk sumur cari nyumbere ora melu ngombe tak rewangi karuan umur kari mulie ora melu duwe. Sabaripun Mbak Bella kali Mbak Kiki disusul anak wedok. Tiga seniwati sekaligus Neng Marsha, Neng Nana Saleho dan Neng Rani Asmara. Iki sing duwe iki lho. Jambu alas, alas cupak. Godhonge durung mesti aku melok riko aja prokene kaya bojone. Nah, Pak Saleho, Mbak Rani Asmara, Mbak Marsha. Neng Marsha. Nggih. Di belakang Neng Marsha akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Neng Putri Ardila dan Neng Nyantika. Iki tuan rumah ya, sing mburi iki tuan rumah. Sing ndi yo? Yantika. Nggih. Daerah kene ta? Goprak mas akeh tinggine kok tinggal gletak akeh gantine sulingan kayune
warung aku kelingan marang sliramu jambu alas kulite ijo sing dikakak wis duwe bojo seneng bojo aja kemaki beda bojo beda rezeki. nggih sabaripun Mbak Putri kali Mbak Yantika wonten malih masih pelantun tembang-tembang manis campur sari dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang. Ning Duwe- Ika Rempong dan Ning Ani Kumala. duwe usaha Duwe Iya. usaha. ya horep Yo horek Mek Ika iki duwe usaha perkebunan perkebunan, kebun apa mi? duren Duren. Lek durene gak woh, matoa matoane gak woh. ngenes yuk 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 iya Nang Semarang mampir kos-kosan wis kadung sayang dianggep koncoan bayange goprak aja dipakoni bojo tandak pancen manasati. lho lak temen horek Nggih, horek sing Bukan duwe rumah. horek sabaripun Mbak Meni kali Mbak Ika dipun lajengaken pengreman asli Budi Wijaya, Ning Mariati dan Ning Susanti. Lah iya, iki penggemar setia saking Balung Panggang Rawuh. lah nggih ana sing Lali berukut aku. gawe masker berukut saiki. Mesti. Brukut iki, Pak Guru iki Sugeng Rawuh. Oke saking Dawar Brayu Sugeng Rawuh. sak lembar godhonge ciper watana sabar bingung aku mikir Mangan bandeng dicampur roti bodong ganteng pancen manasati nek rempeyek akeh kacange senajan tuwek ya aku akeh sayange. mangkat ndelek sing tuwek-tuwek ya yuk Ya jelas tuwek-tuweke klopo iku akeh santene. Lek nom-nome degan gak kena dige santen. tapi gampang seturuke Ya ora apa-apa diramut to. kok diramut donyane Heh. Lek gak diramut donyane ya dipek wong. monggo salajengipun Di belakang Ning Mariati akan saya tampilkan peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Wiyanto, Mike cak
monggo cecer go tombo kangen tak suwiri jati suwe tak cukup mepet keri selikur tak pikiri ramelu duwe ketok liwat mancing setur. Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Fikum monggo dilajengaken. Masih peranan penting Budi Wijaya, Ning Rizky Sukasti, dan Ning Titin Mustiko Waras. Gak iso waras. Kok ngono to Mas? Iki ngono juragan uyah iki Mang, tapi dengaren iki Mang gak metu. Jaga radio montang manting bojone loro Iwak pitik dibumbu tumbar kurang osak itik rakoyok sing sabar mundut lampia ning pasar babat tresnaku suci donya akhirat. Segera Myokta tampilkan temriki artis sinetron Korea yang cukup terkenal di HP di tahun Facebook, ini Mami di tahun ini sangat membooming. Cuma filmnya belum beredar juga belum dicetak ya dalam skenario. Neng Endang Sukendut dalam sinetron Zombie. Aku cari iki lho pokoknya Neng Kartini dalam sinetron Mumi House. Lialimban kuningan tak lali-lali yo saya kelingan sekarang jadi kalau jadi mana modalnya dulu kita sekarang bersih kalau bersih apa sebabnya. Langsung kemawon kula timbali temriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yang pertama Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. Yang kaping kali Ibu Mary saking Mojosari lah menika tuan rumah yuk. nggih. Ingkang dipun pandegani Ibu Irma saking Jombang. Sumber Nongko. Rata-rata adik kita ini berumur 13 tahun Per kali okay. 13 tahun per kali. Enak. Saiki aku duwe tukang senggak anyar Bella. Nggih. Mustiko Gilpat. Baiknya. Nggih. Sepina malih matur sembahun sawane warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Nggih menika padatan saben bedayan Sekar Sari ingkang dilajengaken keluarga seniwati saking keluarga besar Ludruk Budi Wijaya. Ayo Pak Jono monggo diongkek. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos
THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang Sumonggo bersama Aksa Audio. Rehana lare ko ayu temenan kuliteyo kuning langsa alise nanggal setia. Rehana lare ko ayu temenan kadung aku jalanan yogo yodam markahina. Aduh rehana iso nyoseng kuyanganku deriko kari sing ono liyane. Aduh rehana nyosek deriko kari sing ono tunggale. Aju kejaro sopo semaure. Aduh kari sing kuyang dalam omongnya lu samanan mandani bisa kedutan duwe rapi kok mori jaluk parang yo legane jaluk uyan yo barang Abu Dewi saya Rehana lane ko ayu temenan kadung aku rehana alise nanggal setia. Rehana reko ayu temenan kadung aduh rehana iso nyoseng dalam riko kari sing ono liyane. Aduh rehana iso nyoseng kuat dalam riko kari sing ono tunggale. Aju kejaro sopo semaure.
pun ya turuti katur jenengan sami. Nggih buluran niku wau pundi? Sejam tembang katur jenengan sami. Sahur, sahur. Mas Kris apa ya ini waktu hangat diarani pasir waktu kambang kelio noring pinggir guru ketemu awal langsung ngejar kelipatan koyo kelangan pikir Arane keluku disikari di poro tadi picu saben dino iseng sing bisa turu kemari kok ngomong sing gawatku. Terima kasih. Ayo Oksana siap bolo are-are bakar kecap dapur sari sampai kering oleh sendiri kedang sopo sak curut dibayang dodot di bawah urung awet bumi sore pedot Gotong sawi enake urapan kopo ati iki kaya mong kanggo riko ketara sacara kipereteli dong sing percaya padelan dodo iki. diarani pasir waktu kambang kelio noring pinggir burung ketemu awal sendiri kelibet dan koyok kelangan pikir Kowe kelopo arane keluku disikari di poro dadi pitu saben dino iseng sing bisa turu kemari kok ngomong sing gawatku. Budi Wijaya Hati audio terima kasih bos jurnalistik biar perjuangan belum areng-areng bakar kita campur sari sampai kering mulai terkiri kedang sopo sak curut dibayang dodot di bawah awal kulung sore pedot Gotong sawi enake urapan kopo ati iki kaya mong kanggo riko ketara sacara kipereteli dong sing percaya padelan dodo iki. areng-areng bakar kita campur sari sampai kering mulai terkiri kedang sopo sak curut dibayang dodot timbang urung anggur kulun iso pedot Gotong sawi enake urapan kopo ati iki
kemangipun gulu pedot. Bener. Bener. Ah. Salah Mas. Lewong Mas Jono. Sahur. Yo. Gak lemos. Belum kiri lukanya hatiku, luka bekas kau sakiti dulu. Tapi kini engkau kembali, memohon mengharapkan cintaku. Sebelum engkau kembali padaku, baik kuatkan dulu hatimu dari cinta ke lain cinta. Turutkan, puaskanlah hatimu, nanti baru kau datang padaku.
sesarangan Budi Wijaya iki lho
Oke, perform terakhir. Yuk. Delibung lagu kebangsaan. Belas Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih digandung badan. Kita tetap setia, mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, membela negara kita. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih digandung badan. Kita tetap setia, mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, membela negara kita. Belas Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih digandung badan. Kita tetap setia, mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, membela negara kita. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih digandung badan. Kita tetap setia, mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, membela negara kita. Matur suwun gimana kau mau pantatan sahabat bedayan Sekar Sari Kasampun dilajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, segera akan Anda saksikan sebuah pementasan lawak sesarengan keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Jroning suka kudu eling lan waspada penjo penjane wong lali cip penjo sing eling among rasa waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula mami okta ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laras wajibmu yes kareng butuh terma kang cinondro karo bisa nambaro kambang gitu.